Dedekan ditonton wong semono kae kene. Lah ya iki beribu-ribu penonton nggih Mas. Alhamdulillah sehat semuanya poyo. Mas Nono ki lho nang mburi wis Pundi? kae. Oh, siap. Dedekan dedekan jantungku dedekan nalikane aku krungu kabare ora nyono aku ora nglegewo apa bener sliramu wis pisahan. Wis Mas. Mas. Mergane awor ya. Hah? Mergane awor awite tertapan. Heeh. Heeh. Jane yo mbuh. Ada-adake ngantuk. Ayo. Tertapan Mas. Mas. Tertapan jatuhku tertapan ana ngira kepagi kali sampeyan tak kira Mas sampeyan isi bujang ala jebulan sampeyan duduk Mas Nono. ayo Mari joget ora? Mas Slamet lagi. Gedhok dik, gedhuke telo. Wis gedhok banjur gendang ngopo. Duku-duku Mas neng kota Semarang lagi ketemu kok wis wani pegang-pegang. Setude malame minggu dodo wong ayu aja gawe bingung atiku. Menyang sono Mas tuku selendang biru aja sembrono nadyan aku jadah baru. Ada Mas Gondrong juga selamat sore. Monggo sembari digoyang Mas. Ada bebek juga. Deg-degan dik. Oh, karo digoyang. Deg-degan dik. Deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu kabare. Kabar nopo Mas? Ora nyono aku ora ngekeho apa bener sliramu Jegur bae. wis pisahan. Tertapan Mas. Mas. Oke, Mbak Ayo mentul-mentul iso apa ora jenengan mentul-mentul Takon Mas? sabar. Mbak Ayune wis meh dadi manten. Nggih, lah niki adike kapan Mas? Adike yo kowe takon sabar sih. Oh nggih. Tertapan Mas. Mas. Tertapan jatuhku tertapan Iyo. ana ngira kepagi kali sampeyan tak kira sampeyan isi bujang ala jebulane sampeyan duduk Iyo, asik.
aku jan seneng tenan. Kepiye Mas?